Maku kemang dipondong sing lambe ya gong ning ning to nang geng nang to nang geng ndut apa kuwi kethuk oh lagi ngelilir sing kethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci Pak ngareng ngendang kok mangan sik maksudnya ha iya nomplak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenonge iki dadane ora to ning te gayamu iso ngendang apa piye lho sing makis sapa waduh ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang tesen tak tes buka bonang disaut ya Gong oke padake pelok oke dong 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 yung kok yung sing ngempul turu ling ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketanggor ketawang ayo nek kendangan de deng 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 oh tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petil rasida e kendangan ayak-ayak iki ana pathokane ya Gong sapa ae anggere dung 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 tang dung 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 ta dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung tak detak dulu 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 usah dibuantem sing nabuh mun tali-tili kuwi digarete ora petil to wah iya ora tatapuk cangkeme awar nembang Truk ya nembang os aku nek ora ngaturake tetembangan jeneng waduh ya nang kenang kenang iki heeh dung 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 da dung dung na dung na dung da dung na na dung na dung dung na dung dang dung dung dang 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 dung dang dang kenang dung ora anarkis reng wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis reng ha iya ayak nembang aku ya nembang apa pelak ya kayon kati yuping angin sumyak swaraning rongyan samirana mawur kulawan riris lumrang kandaning puspita karenggan
Udyan ira sang dwija waram brengeng lir swaraning madu pranta manungsung sarine kembang iler tandure Sang Hyang Arka kemantosing dalu jroning ratri dening wonten ing kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati dindurake brangwetan kalingamiga sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dewe tata sing kamantian dewasanina wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukra Mangkara tumpak mendo tete kalapa sumawur cita angkara rakata buta maesar spati min tono eka twi tricatur panca satsapta hasta astana wadasa Apa ta pertandane ingkang goro-goro nalika Sumantra mungkin Arya ngurmati Wijirepat Punakawan kula semarganing Petrus Semua kula Bagong ingkang samejekan madyaning Ngara Ramba Wijira Sangrepat Punakawan alon alire
wancine gara-gara. Atur panuwun kula kunjukaken dhateng wiranting pakurmatan para bapak-bapak panitia. Inggih menika pedhes genduren utawi genah duwe rencana. Rencana ke depan menika menapa menika dereng saged dipun candhaki namung tumrap kula mbok menawi rencana-rencana menika rencana ingkang sae. Ingkang langkung sae tinimbang sampun kepengker mila wajibipun dipun sengkuyung. Wajibipun dipun sengkuyung. Ben. Sesarengan supados sak mangke rencananipun menika saged dados rencana ingkang sae lan ingkang murakapi kagem sedaya warga Pedhes. Dalu menika anggenipun sampun ngawontenaken merti dusun kaya ngendikane Mbah Seana mau. Wayangan iki jane ya ming saka parkir voli ning ya pancen aku ya mbuktekke dhewe. Mosok voli jam 8 kok jam 5 wis kebak. Wis ora iso nonton ming do ning layar. Ya bejane. Karang kaya ngono kuwi ora iso dimerekke. Menika dados kabejanipun warga Pedhes saengga saged ngawontenaken merti dusun kados mekaten menika. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Utamanipun dhateng para bapak-bapak panitia sedayanipun ing sampun tasih kepareng kersa nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa upami. Matur suwun kula sowan sak kanca sak rombongan wonten ing Pendapi Sekararum. Menika dados pendapi serbaguna tumraping para warga Pedhes mriki. Ning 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 nong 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 nong. Nembang apa ya? Sing kira-kira iso dinikmati para lenggah, iso dirasake para sutresna budaya. Jalaran dalu menika mboten namung dipun tonton saking mriki kemawon nanging ugi dipun tonton saking wonten pundi papan mbok menawi wonten seluruh dunia sami mirsani dhateng wayang kulit dalu menika lumantar streaming channel Dalang Sena PWKS Live lan tambah setunggal channel Gandul nggih menika DG channel ingkang remenipun mboten jamak-jamak entuk 1000 penonton SMS aku bungai ya. Ora apa-apa. Nyeneng-nyenengke wong ki ibadah. Ning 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 nang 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 matur sembah nuwun tanpa upami, Nembang sing kepenak, sinden ya isih akeh, sinambi ngundang Kang Gareng karo Bagong. Supaya engko iso dijak omong-omongan guyon-guyon maton sembur-sembur adas. Sing loro dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Le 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 la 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 le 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 nandake wong bunek ki ngene iki asline ning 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 nong kadhep tasma aku nyawang slendang biru matur sembah nuwun tanpa pepindhan nggih. Neno neno neno. Monggo kula nyuwun suwantenipun Mbak Neti Sulandari. Slendang biru slendang biru slendang
Selendang biru among ngenaki ati kok kaki kati Pak apa pancen kupingku sing rada selen kok enake kaki ati Nora tekan batin setiamu monggo Nora tekan batin setiamu ya ya selendang biru ya wah dirjen jarine rekor dinggo DG Channel. 1000 rekor. Tetap ana janjimu. Iya. Tetap ana janjimu selendang biru. Oh. Bagong rupane kok mining-mining. Mau bengi prai sewengi. Ha iya. Ora lunga-lunga aku. Nang omah pokoke kanggo keluarga. Ha iya. Wah keluargane nek bendina ditinggal ya ketoke kaya mesake, Tru. Anakku tak umbar nang mall. Wo, tak weling pokoke aja luwih saka 50.000. Oh, kok ngumbar anak kok petung ora. Brotowali ya. Ha iya. Brotowali aja kok karo wong liya. Lho keluargae tak hitung. Ya wis ora apa-apa. Karo keluargae tak hitung. Ha iya. Wah, nyenengke ya, Gong. Heeh. Kok mesti do diampiri jak lunga aku edan tenan do nekat tenan. Ya ora apa-apa ora, nuruti kanca. Dibel aku. Wo, tangi jam 10 bengi kae kilang-kilang sepine ra jamak-jamak. Kluthak-kluthek aku wis ayem bojoku ijik melek. Bul kucing. Oh. Bojoku wis ngorok kaya sekaten kae tok. Tinggal lunga. Ha iya. Apik ta kabarmu? Pangestune apik ra. Sehat, slamet. Omah ya apik kabeh, pangestune apik kabeh. Syukur. Sing jeneng wong tuwa iki nang gateke karo wadi lanang. Ha iya. Arep bendina ketemu kae ngapik iki alam-alaman iki ya nganu nakoke kesehatan utawa nakoke kesejahteraan kira ya apik ta. Mas Garing ya slamet. Pangestune apik, Dik. Ya syukur. Ngomah ya pangestumu apik, syukur. Anak-anak ya kabeh sehat. Iya. Bagong slamet, Gong. Pangestumu apik, Tru. Ya syukur. Ngomah entek. Entek tegese. Tegese iki aku kontrak, Tru. Wo. Lah omah sing diwenehi bapak kan saking apike kok kaya kemedol. Diwenehi omah kaya kemedol adol. Wo. Ai kontrak karo bojoku aku. Ya syukur. Iki wis arep tak dol neh. Lho. Kontrakan kok didol. Weh cah nekat e. Ha iya. Ya aja kaya iki dalam rangka pedes genduren. Waduh, lomboke akeh kuwi. Pedes genduren iki genah duwe rencana. Ha iya, sinambi merti dusun pancen ya slogane apik. Pedes genduren, genah duwe rencana. Ora diblakake rencanane apa, ning ben dipetung karo para sing padha ngerti. Lho, rencanane pedes ki sok arep ngapa? Ngono kan iki sesuatu yang misterius, Tru. Ha iya.
Sok tiba-tiba nganake jreng, nganake kaya ngene, nganake kaya ngono kanggo kerukunan warga. Wah, apa luar biasa. Saka Pedes ngangkat marang Argomulya, Argomulya ngangkat marang Sedayu, Sedayu ngangkat marang Kabupaten Bantul. Lah iya. Sing dijaluk ya pancen ngono kuwi. Ha iya. Gawe semboyan iki aja kok dicethake ning nganggo sanepa dadi wong iki le maca iki le gagas ki piye kok Pedes Genduren kok genah duwe rencana apa? Ha, kira perlu dengan tanda tanya. Heeh. Misterius. Ada Gong, apik aku seneng. Ha iya. Sok nggon aku nek merti dusun arep tak jenenge Gacit. Wah. Gacit Gayam Cita-cita. Wah. Oh iya, termasuk ora aku janjane iki wong Sewon apa wong Gayam to, Gong? Aku ora mesti embuh. Ha iya, kabeh tak tresnani ya, Tru. Kabeh menjadi bumi kelahiranku. Ha iya. Kono ya tak tresnani, kene ya tak tresnani. Mergo tumrap aku Srawung pirang-pirang ki nyenengke. Ha iya. Nang Sewon jelek lunga ning Gayam. Heeh, Gayam jelek lunga ning Sewon. Ha iya. Ning Sewon ditagih mlayu ning Gayam. Gayam tagih mlayu nang Sewon ora kecekel-cekel. Ha iya. Ning suwe-suwe ya kecekel. Ayo terus tetembangan sing kepenak. Ayo Kang Garing. Ngaturke suka-suka parisuka. Heeh. Sinden ya wis pirang-pirang disediani. Heeh. Gamelan ya pancen penakan iki kudune wis nganu sesuk bar saka Tuban iki tetep dileremke tenan, Truk. Ya. Gamelan sing iki dileremke soalé ditabuh soalé mak ting ting ngono kuwi. Semelang ya aku. Ha iya. Nganggo sing sijine esuk. Nih ya kuwi membengkak. Pembengkakan. Wong peniti gamelan nek gamelan sing anyar iki 10 lho, Gong. Ora masalah. Aku ki wong blobo-lomo. Ha iya. Treke ya kudu loro. Ora apa-apa, ora apa. Amu gamelan sarung siji diusung truk siji ora apa-apa kok. Guayamu. Kembul siji truk siji ora masalah, ora masalah. Tak cukupi. Ha wong padake cah tipis. Ha iya. Mungkin nang ngaji-aji karo kesenian iki ngono kuwi. Ha iya ya ora apa-apa. Wis, sesuk saron siji diangkat truk siji. Heeh. Peniti siji nganggo tosa siji ngadeg. Oh. Ya ora ana ya ngono ya. Kae gendera gulune. Aneh-aneh ora. Nembang ya, Truk? Ya yo, nembang apa? Karang ya sing klasik urung diaturake, Mbak Ayu Purwalestari urung kepareng ngaturake. Ya. Diaturake mengko ndak gelo penggalihe. Heeh. Iki nyuwun dipalilah ya, Truk. Nyuwun dipalilah 3:30 bubar. Heeh. Mergo iki sak bagian tos item. Heeh. Anake koclok kae mesti. Bengak-bengok wong untune bapakne diganti kok dadi pangling. Lambemu. Ayo. Diaturake. Ya, sapa sing kepareng ngaturake? Mbak Ayu Purwalestari, Truk. Ya. Ngaturke apa? Ya sing kepenak-penak. Nek wong tuwa ki ya sing alusan. Ya. Tut manggung mah kedawan. Sinom Parijata wis kulino do ngrungokke uler kambang kecendheken mijil ketoprak. Yaene kok mijil. Ha iya. Gathik glinding. Cocok. Cocok. Ya, gathik glinding ya, Gong. Dirungokake. Yo. Men karo do ngaso. Ya. Sing muni men sing ngalusan. Ha iya. Sing pembalung ngaso. Ayo Jo, ana wektu sedhela Jo. Wong kok ora percaya nek turu bareng didudu videone. Lho iki aku apa? Iya
Mula lek kepet-kepet ki dilongi. Hasilir banget ya lek kepet-kepet itu. Dilo-dilo aja. Ora apa-apa wis ben ora. Karang ya sing jeneng penabuh ya kesel tenan lho, Truk. Ha iya. Aku iki ya ngrasake dhewe ta kowe. Anggere muni tertimpa kantuk. Heeh. Wah wis ora iso dilangi kowe. Tau kok mayang obah wae awake mergo nek meneng ler-leran. Heeh. Ha ngono kuwi rasane mula ora sok ngece karo wong ngantuk ora. Pirang-pirang sasi ora turu awan we meso keganggu. Ha iya. Mulane apa-apa kuwi ora ditandangi. Ha iya. Aku apa-apa ditandangi wong tawa lemah dipethuki, ra ketang ora dituku. Nek wong tuku mobil dinyang, ya. Apa-apa ditandangi mulai ya turune kurang. Ana wong gawe pondasi omah dicacat. Ayo wong ki dhewe-dhewe kok gong ora. Ayo Mbak Ayu mangga diaturaken. Nena roning kamal ndok apa ndok kamal roning kamal winoresita Nurboy Nursita kan Nurboy rumah saku kaya cinta banget karo Nurboy anu ya apa jenenge iki bar juara kontes pria idaman ya ngrungokke apa jenenge iki Truk gathik glinding jan penake raja majama kabudayan mrih bisa agawe kuncara ya bapa Semar Badrana ya cakepane ngawur ora apal ning cakepane apik iki nek nggo tuntunan mula wayang iki ana tuntunan tatanan tontonan lan tantangan wah seneng aku terakhir ki ana rantangane barang apa tuntunan tontonan lan rantangan
Lha teko ya apa kuwi, Tru? Rantangan ngemblokin diasne. Gobloke ora. Tantangan kok rantangan. Waduh. Tak kira nek isine jangan. Yen marsudi Kadi bendel. Nglaras gamelan ora kowe kadi bendel. Kang satiti nanti. Sing sabar nanti. Iki ngopo, Gong? Aku yang main ngomong kok. Aku diumpani lho iki. Sing ngumpani sapa? Sing gender. Balik ditolak. Iya. Ngati-ati Penabuh pilih ora tentrem, Tru. Dadi tekani penggemare dhewe-dhewe. Ha iya. Ana sing maringi intip. Heeh. Intip 3 tas kresek gedhe. Ha iya. Wah, pokoke do tresno nek karo penaono sing maringi rokok. Sing ngethuk kae matu nggone ro bakule pitik. Aduh geger, mula ket mau kok meneng wae. Ayo wis ben. Ora apa-apa ya. Jeneng tresno pas duluran. Ah iya, aku ya paham. Biasane iki ngono kok saiki ora. Yen wis klakon Semar aja kon metu lho, Tru. Ha ngopo? Engko nek kono yen wis kelakon terus Semar, "Ole." Ngono. Yen wis kelakon, "Ole." Heeh. Mah ngrekoso. Duli. Yen wis klakon-kon. Wah.
Nyamleng ta, Tru? Ya penak. Karang Yamin iki nek kowe lagu uting gedhombyang ngene malah rasane risi karo tangga teparu ya. Ya ora perkara risi ning adu madil. Adu madil tegese sore mau wis kanggo sing padha seneng jejogetan. Heeh. Nang ngene iki ya di sing sepuh-sepuh ya dicaosi merga penonton wayang ki beraneka ragam. Ana sing sepuh, ana sing enom. Ha iya. Saiki mulai digemari para piyai nom-noman, dhewe ya kudu mulai tanggap karo suasana. Ha iya. Nek ngene iki sing sepuh-sepuh biasane isih sok do wungon nganti karo do jagongan, dahar kacang karo kopi karo udut karo ngrasake tetembangan karo ngrasake lakon adate. Heeh. Ayo diaturke genti. Heeh. Sapa saiki? Tak nyoba pesinden saka Sleman Semoyo Mbrebah. Ya. Dewi Dumpowati. Oh sing lanang wis lunga. Iya. Ditunggoni karo sing lanang semangate Raja Majama. Karo angger ditunggoni ngono sing wedok chatting karo sing lanang. Papa ning kono wae lho, Pak. Mesrane ora jamak. Terus balas sira sing lanang, "Mamale nembang kapan?" Terus ganti Wahyu chatting bojone. "Mama ora nembang ra apa-apa kok, Pak. Anggere papa ning kono wis semangat aku." Terus sing lanang, "Sik ya, Mah. Papa tak latihan ketoprak." Bubar. Ya, ngaturke apa? Mbak Wahyu. Sing kepenak wae rasah, sing angel-angel. Ngaturke apa? Kenapa, Ustaz? Ngaturke dosa kalumputan. Tembang kok dosa kalumputan. Ayo Mbak Wahyu, boleh iki nom-nomane truk gegerke jagat. Suarane jan apike ra jamak-jamak. Sapleke ndi anak telu iki lho. Oh. Serak. Ngopo ya, Reng? Ayo mbok radong aku. Mbrebes angine. Yo. Apa kok malah bingung kok nembang kok malah bingung ki kepiye? Hah? Langgam napa-napa? Lho terserah. Arep ranggam ya kena. Halo-halo Bandung ya ora apa-apa. Piye? Hah? Tengu. Tengu. Nek le gatel iki kepenak. Le goleki sing angel. Lah napa? Ayo sakarepmu. Tengu iki tembang apa? Rengu, Pak. Wah, rengu ta? Wah, krunguku kok tengu. Dasar takon goleki kowe. Kewan paling glidik ya kok. Wah, wis embuh kok. Kok ngerti nggon-gonane. Yo. Wis. Terus Tin, mangan terus aja lereng kok. Wene jare nek ora mangan ki ngantuk. Ayo wis ben nengke wae lambene obah. Ngawau. Kuwaci wis entek patang wadah iki lho, Tru. Tekan guru-guru iki patang wadah. Kuwaci sing kuwaci cap Rebo. Dadi sing dipangan ki Rebo, Kamis, Jumat, Setu. Ayo. Memanise merati. Wah, ayo piye? Sinden mongko guru SMP, ayo. Anggris muni lukar li nganggo ngagem busana kejawen terus kondur tekan omah adus terus nganggo kerudung. Selamat pagi anak-anak. Nah, ini silakan digarap, tulis nang blapak klok. Murid dong garap dhek ning meja guru. Ayo didobel-dobel kok ya gaweane. Ayo. Bacaane
bengi iki suarane giandang. Itu nggone papa. Papa Simar. Papa Simar. Iki sing suwe banget izin kok malah soligen iki ya rek. Mbok kenang apa iki soligen. Muntang manting tanjena sing tak semelange nek nganti gejala bisu. Gejala kok bisu iki cara ngendi ora? Nena nimbas sira doh wong ayu. Seiring dengan berjalannya waktu saiki ketok tua-tua ya trek ya. Biyen penabuh kuwi dadi alem nom-nom. Ngene teko ning anu jenenge taruh ku mesti sing di omah. Wah, ternyata penabuh masih muda-muda ya padahal masih. Saiki wis mulai do keriput raine. Sinden ya mbiyen ketok api-api saiki. Pramutuk. Ha iya, mulai do tuwa-tuwa wis. Tangane wis mulai ketok otot-otote. Ketok nek do kerep ngumbahi. Ha iya. Ya saora-orane nek pancen ya laris ki tuku mesin cuci. Mesin cuci konangan bodong rusak. Edan. Lho nyemplungke sak-sake wis ben ngene wae. Ha jebol tenan. Neno gampang temen iki mengko dilanggam ketok ya anu tong. Heeh. Ora sang nganggo ndangdut men suasanane iki beda karo sore mau. Oh iya. Karo sing ngendang jaipon meng laran mesake. Tangane abuh. Wo. Kendange katosen mau bengi nembung aku kon numbaske kendang. Wo, to. Oh, ya ora apa-apa. Nggugah aku jam 10 bengi iki meng arep nembung kon koke kendang. Ha iya. Ha tak tari to pira regane? Sak set 6 juta, Pak. Tuku 8 aku ya. Kono ya tak kok 8, Pak. Nek sing separo arep tok pangan aku. Omongan kok 200. Ha iya. Ha iya. Oh, kecil namanya kendang. Rasa kuwatir. Kendang jaipong. Ah iya, tak tari. Piye sing model piye sing beme nang dhuwur? Bombong. Ya ora ono bem kok nang dhuwur. Ayo. No. Monggo. Sa
Deng. Tak. Neno. Wah, penak tenan nek jeneng rengu iki. Kudu kukur penak meneh. Iki maksud piye, Tru? Aku mau muni piye? Penak tenan sing jeneng langgam rengu. Wo, krunguku penak banget nek tengu iki. Karo meringis-meringis kan. Matur suwun Mbak Wayu Krisnawati bin Boyem. Bin sapa, Kang? Bin Boyem. Boyem ki mbokne. Oh. Ayo apik tenan iki mau jenenge langgam rengu iki ya, Tru. Iya. Ayo ganti kowe tong nembang. Aku tak nembang cara mbiyen bareng. Ane ya sing dingerteni wong kok cara mbiyen nek ora dong. Ha iya ya dingerteni. Ngono ming. Sing dingerteni wong, sing wong ki do ngerti tembange. Kae lho, kowe nek nembang lungeng gadung gedhuren. Kae lho, Truk, aku seneng banget suwe banget ora tok-tokke mbok ditokke. Ha iki arep tak tokke wis suwe banget ya. Ya. Ayo, kaya ngapa, Truk? Isih apal ora kok? Isih. Jeneng iki paitan ku nyambut gawe kok ora apal ora. Di menyurake. Nah, wis didinting karo Pak Likmu. Arek sapa? Ayo Pak Lik. Lungeng gadung. Ngono ke to? Heeh. Rumambat wit krambil gading. Wah, enak kan. Ana randra menyang sandang. Medak nyangking mendong manuk podhang hamencok neng papah gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Yai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang piung nyo anak momongen piung gunakan kudu suwe ngopo reng ngarai gemes aming satembung genalalal ganel kok risi lho ngrungokke penak banget dirungake terus wis ora kalah karo kowe isin tuwa-tuwa aku umure akeh aku nek ming nyuwara ya ngono nek nganti kalah karo kowe wah bumi langit tangkep coba lungeng gadung rumambat wit krambil gading ra iso le medun ana randra menyang sendang medak nyangking mendong manuk podhang mencok neng papah gedang nucuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duda
padha ngombat jagung kepleset kecemplung kedung yang piang nyanakmu mangen piang kenalala kenalala kok ngomong-ngomong udel kok dawane ra jamak-jamak seneng kira kowe iso Gong Yung apa pertama kali lungeng gadung oke 3 serangkai nganti ra iso kabeh isin ya lungeng jagung gadung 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 apa jagung gadung engko mendem ora apa-apa lungeng gadung rumambat wet krambil kading treng apa don ke tra iki jenenge ra iso kading kemedunen gading semene ing gading kurang medun ing kemedunen ora wow bosak wis sak kuwi diliwati wae diliwati angel wis ya ana randra endi lho oke jaluk jaluk ora ana randha menyang sendang adus ora engko adus engko ana randha menyang sendang wah meta semaya semono meta ra iso mandeg nyangking mendong aku iki anggere medun mesti kebablasan iki Gong heeh aku anggere medun kebablasan dadak munggah meneh aku mendong hop manuk podhang 7-8 ora manuk podhang kok 7-8 manuk podhang kowe nirok aku manuk podhang amin cok cok amin cok wah amin cok wis ngono kuwi semono semene iki tak tekemi terus ya neng papa gedang nujuki wah gene iso aku weng nujuki weng kemundung nujuki kegeden nujuki waing kemundung ayo gampang iki gampang lho Nyai Duda
Ngumbah jagung. Nah, kepleset mesake terus. Tembange kepleset. Kepleset kecemplung kedung. Keseset. Kepleset kecemplung kedung. Ha. Yang iki. Hati-hati iki swara cilik. Yang. Yo, ayo angkat yo. Yang. Semene lho. Yang. Kurang medun. Ora kowe suarane. Yang nyoan nak momongen iki malah aku kleru lha ora iso kabeh kowe ngajari ya petuk biung gunal kanel mak aku gemang-gemang ya wis iki arti bo gending ya nyuk. Wah, ya ngomong. Ajare muni gemang, aku gemang ya wis kaya. Ngono kok dipaksa. Mak aku gemang dipondong sing lambi apane jogetan gagah. Dados. Reng mikir, Reng. Ya, Petro main joget apik, Petro joget aku seneng ndelok Petro joget iki. Ayo. Ayo guys. Ya. Mak aku gemang dipondong sing klambi aban oh jogetane Petruk iki jane tembange ming iki. Mak aku gemang dipondong sing nilai kebalungane muni. Gamelane oling pengendange nyandak kendang batangan. Dung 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 nang nang tang dulu nang Petruk wis tang tang dulu nang oh gagah maku gemang dipondong sing lambe gong neng to nang geng nang to nang geng nang apa kuwi kethuk oh lagi ngelilir sing kethuk oh iya pengendange nyandak kuwaci wah ngareng ngendang kok mangan sik maksude ha iya nomplak dreng tok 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 apa kuwi dandane kendang tang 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 kenonge pecah nang te kenong kok te barang pecah kenonge iki dadane ora to ning te gayamu iso ngendang apa piye lho sing makis sapa waduh ah perkara makis kendange nek ora iso ngendang tesen tak tes buka bonang disaut ya Gong oke padake pelok oke
deng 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 yung kok yung sing ngempul turu ling ngegong ngenangi sirahe penonton yung bagus jenenge kendangan apa lasem ladrang lasem ora nek tak ketak tung dang tak tak tung dang tung dang tung dang tung tung ketanggor ketawang ketawang ayo nek kendangan de deng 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 oh tak terus ke tak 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 detak tak detak kok ngidil-idil arep petil rasida e kendangan ayak-ayak iki ana pathokane ya Gong sapa ae anggere dung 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 tang dung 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 ta dung tang dung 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 tang dung tak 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 tang tak detak dulu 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 tak detak dulu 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 delang tutung tak detak dulu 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 usah dibuantem sing nabuh mun tali-tili kuwi digarete ora petil terus wah iya ora tak tapuk cangkeme awar nembang truk ya nembangos aku nek ora ngaturake tetembangan jeneng waduh ya nang kenteng iki heeh dung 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 da dung dung na dung na dung da na na dung na dung na dung dang dung dung dang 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 ora anarkis reng wong meng lucu sing geguyu kancane dhewe kok anarkis reng ha iya ayo nembang aku ya nembang apa pelak ya kur apa suwe ora ngonekke kur ya donekke terus ya ayo arep tok bukani celuk Simpang Lima Ria lapangan Pancasila ngumandang ngumandang pranyata serbaguna
Penak to truk lagu-lagu jaman biyen iki nek diunekke penak meneh to. Begadang ayo begadang. Suwe banget ora ngunekke kaya ngene iki ya reng. Aduh nekke sumbune ditutut rak muni. Heeh. Padoke mercon wae. Dasar dina malam Minggu. Mbok tok CTM celuk anakmu ku. Dasar dina ya. Dasar dina malam minggu. Petro nembang cara kuna, aku nembang rong lagu anggitane pepunden Sang Maestro Kinarto Sabda. Ya, arep lagu apa? Petro kuna, kowe kuna, aku modern. Oh iya. Ayo, Gong. Lagi mikir rasa cerewet. Oh iya. Mangsane tembang kok padake ora nganggo mikir. Ya, ya, ya. Pitung sasi arep tok kon neruske sapa? Pitung sasi kur ora apa-apa alon-alon. Pitung
dangdut ya jaman semono lho Le. Heeh. Padake kangen wong kangen ngene-ngene rasane. Rindune ya. Heeh. Rindu-rindu wong bagus kusine biru. Gujeng kowe setelah tidak langsung Ecewondo lho. Wis kok ketegelen wonge ora. Truk. Wis wayahe. Wayahe. Ah iya. Ayo, sowan ngersane sapa kae? Bapak kae kok karo Kyai Bagus. Monggo aku urung tau ketemu. Ayo sebane. Heeh. Takoni Kyai saka ngendi? Ayo. Ku ndak selak keblandangan wektune. Monggo, yo Reng yo. Ayo Gang yo. Yo. Janeng yaning kaloka kati langit mambang pantepasulan upamaneka lintang toya kusumaya nasu